Dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Kuarasan, Wabilakos Dumateng Panjenenganipun Bapak Raden Nurdin Santoso, saha Ibu ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabilakos Dumateng Panjenenganipun Bapak Kapolsek dari Sektor Kecamatan Kuarasan beserta anggota, tansah kula hormati Bapak Daramil Atuya mewakili ingkang tansah kula hormati. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating projo, para penggawa-penggawaning projo, aparatur pemerintah desa, desa Tambaksari, wabilakos dumateng panjenenganipun Bapak Rasiman, saha Ibu. Pak Rasiman. Niki kedah damel tumpeng puncet niki. Mergo salah nulisipun. Bapak Rasiman SPDI, saha Ibu, ingkang tansah kula hormati nunjing kang kula mulyakaken, ugi aparatur pemerintah desa Tambaksari, Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Kembe, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten Tambaksari ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng ahli wakif saking musala Al-Ikhlas, panjenenganipun Bapak Haji Somadi sekalian sak keluargi, mugi-mugi Bapak Haji Somadi sak duriah putra putri ini pun tansah kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambah ikhsane, amin Allahumma. Wabilakos dumateng ketua panitia penyelenggara, ugi dumateng sedaya keluarga besar jamaah musala Al-Ikhlas, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabilakos dumateng Tanfidia Suryah Nahdlatul Ulama Ranting Tambaksari, ugi dumateng Ibu Nyai Muslimat saking Ranting Tambaksari, Fatayat NU saking Tambaksari, ugi dumateng GP Ansor Rencang Banser ingkang kawula mulyakaken. Wabilakos dumateng keluarga besar Aisyah, ugi saking keluarga besar Rencang Muhammadiyah Desa Tambaksari ingkang kawula hormati. Ugi mboten sepet dumateng keluarga besar Ibnu Ipep Maulid Simtuturor dari tadi mboten saking Pondok Pesantren Al Kamal, mudah-mudahan hasil makwasitana dipun paring ilmu ingkang manfaat ingkang barokah, dipun dadosaken dhuriyah ingkang solih lan solihah, amin Allahumma. Wabilakos dumateng sedaya rencang donatur, rencang dermawan, rencang agnia ingkang tansah kula hormati nunjing kang kula mulyakaken, santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing prawan-prawan dan cepet untuk suami, sing coko-coko dan cepet rabi, sing duda randa enggal lulih ganti, sing tua-tua moga-moga pada cepet. Cepet untuk rezeki, nang enggal tindak haji, amin Allahumma. Setia para tamu undangan Bapak Haji Puhajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat wal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi dawuhaken ikhris ala ma yang fa'uka wasta'in billah wala ta'jis. Jadilah manusia ingkang semangat gayuh barang manfaat. Wasta'in billah nek onten masalah jaluk pitulungan kali Allah Azza wa Jalla. Jur kanjeng Nabi titip pesen wala ta'jis, jangan males. Wala ta'jis, aja mbeler, aja keset, aja sungkanan, aja kebluk nyambut gawe. Maka hari ini keluarga besar saking jamaah musala Al-Ikhlas, keluarga besar Dusun Jarak Sari, sesarengan Bapak Haji Bambang Sutaji selaku Imam musala Al-Ikhlas, ugi dumateng Bapak Slamet ugi ingkang derek mangayu bagyo kalian keluarga besar Bapak Haji Somadi, ngawontenaken peringatan Maulid Nabi wonten ing musala Al-Ikhlas, membuktikan keguyub rukunan warga masyarakat Dusun Jarak Sari. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge rencang panitia yang sudah berjuang luar biasa, sing keprok utangi lunas kabeh, sing amine banter ketara utangi akeh. Muka-muka rezekine sing barokah, amin Allahumma. Masya Allah, niki
musolane ketinggal kraos adem sangat, rasane sejuk sangat, teng pinggir trebis. Dalam mboten namung mewah, niki nggih plus megah. Megah niki karena memang semangat jamaah musolal ikhlas, sampai-sampai niki wonten saunge, tapi tebih sangat jarak ibu-ibu di sebelah sana, seperti terbelah antara dua pulau. Saya cek suara dulu yang belakang sana. Assalamualaikum. Masya Allah, yang belakang sana. Assalamualaikum. Iya, masih sadar. Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Keduman, Masya Allah, panci leres. Tenggene Sarah Riyadhus Shalihin dijelaskan. Barang siapa meja omae gak pernah kosong. Minimal ada dua toples isi jajan yang enak. Tapi diniatno kanggo nyuguh tamu, kanggo nyuguh aja nggo ngemil dewe. Diniatkan meja teng dalam ono toplese kangge nyuguh tamu, onten sing mertamu mbuh ora ono sing mertamu, tapi kebiasaan mejane pasti ono toplese, maka saben enjing malaikat rahmat rawuh teng daleme panjenengan maringi kaberkahan kali piyayi-piyayi ingkang seneng nyuguh tamu. Amin Allahumma. Maka walaupun menika bukan bulan Syawal, tetap bulan Rabiul Awal meja omae padha diisi top. Diisi top. Tapi aja toples kos. Toplesane isine. Justru jajane sing enak. Wong malaikat rahmat sing arep mertamu isine rengginang memes. Melas malaikat mangan jajan alot. Maka alhamdulillah tadi keluarga besar jamaah musala al-ikhlas sampai Bapak Selamat, Bapak Haji Somadi, anggini pun mewakifkan tanah, tadi sudah berdoa. Rabbi firli wali walidayya waliman takhola baiti mu'minan wal mu'minina wal mu'minati wala tazidid dolimin illa tabaro. Niku surat Nuh ayat 17. Dijadikanlah ternyata Nabi Nuh menika ndonga kali Gusti Allah. Ternyata Nabi Nuh niku kagungan kebiasaan kalau punya hajat pasti enggak lupa mesti ndongakaken tiang sepuh kekali rumiyin. Mula disebutlah Rabbi firli wali walidayya, ya Allah ampurani dosa bapak ibune kula, waliman takhola baiti mukminan, lan tolong ya Allah ampurani dosane mukmin yang mertamu maring musala al-ikhlas dinten menika. Masya Allah. Jebule mangke niki doanya tidak hanya dongakaken sing kagungan musala ataupun warga masyarakat wonten jarak sari, ternyata sing rawuh pun teng mriki didongakaken sedaya dosane diampura dening Gusti Allah. Amin Allahumma. Plus ada doa tolak balanya mangke niki. Wala tasidid dolimin, seumpama ada orang rawuh temeriki na'udzubillah min dalik, umpomo dua niat boten saya, boten remen kali Pak Lurah, atau sengit kali Pak Haji Somadi na'udzubillah min dalik, atau boten remen kali Pak Selamat, ataupun boten remen kali pengajian hari ini, ternyata sudah di doa tolak bala, wala tasidid dolimin, tidak akan ditambah orang-orang yang dolim, illa tabarok, kecuali kehancuran, kebinasaan untuk orang-orang yang punya sifat bolim. Na'udzubillahimin. Niki karena ngajine slow, enak, santai, persis kayak lagi piknik tamasya. Ini kira-kira ngaji sama jamaah musala al-ikhlas rampung selesai cekapan jam berapa? Dalam? Jam gangsal sonten. Masya Allah. Kalau minggat jam setengah tiga. Mandapnya jam gangsal. Berarti ngajinya dua jam setengah. Ini jenan ngundang apa ngontrak? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa. Amin Allahumma. Kalau makin ini kita ngeliat kali Bapak Haji Bambang. Pak Haji Bambang. Wong-wonten gini jarak sari mawon. Wonten Gus Azam ingkang titelnya bahkan piyayi alim
kagungan pesantren santrine kathah, kok mawi pengajian dadak ngundang mumpuni temen. Mumpuni kan bocah wingi sore, bocah kencur nganti maaf, boten gadah pengalaman, boten gadah ilmu. Jangankan ilmu, sekuku irenge Pak Kiai mawon kula boten gadah ilmu. Sampai maaf, minyak belek lancung biura gepeng. Lah kok diundang tanggone jarak sari, kian ngaji kali warga masyarakat jarak sari. Niku kan udah pundi, soalnya kayak ki mumpuni. Pak Ji Bambang cerita, regane batuk merga anang ilmune, regane lati merga anak zikire, dudu mergana lipstik sing abang menger-menger kue, Bu Sartina. Aja dibusak. Wisati kayu gebay ora apa-apa. Udah jadi tabiatnya seorang perempuan. Seneng keindahan, seneng paes, macak, make up. Ora usah dibusak ora apa-apa wisati. Cuma regane batuk mergo ana ilmune, regane lati mergo ana zikire, regane ati mergo ana imane dumateng Gusti. Hewan ya juga punya harga. Tapi harganya hewan, contoh sapi, semakin gemuk badane maka semakin larang regane. Berarti harga seekor sapi ditentukan dari gemuknya. Semakin lemu badane maka semakin larang regane. Tapi anak hewan boten gadah daging ning regane bisa lebih larang ketimbang regane sapi. Contohnya manuk perkutut. Manuk perkutut gak punya daging. Tapi harga manuk perkutut bisa lebih mahal ketimbang harganya sapi. Karena ternyata harga seekor manuk perkutut tidak terletak di dagingnya tapi terletak di suaranya. Lalu pertanyaannya, di manakah letak regane menungsa? Nopo sekang dagingnya? Kalau harga manusia dari dagingnya, maka maaf, silakan Anda bersaing karo sapi. Oh maaf, yang gemuk jangan tersinggung. Yang kurus pun jangan pikir saya lagi ngenyek body shaming. Entah gemuk, entah kurus, entah lemu, entah kering. Sing kulite ireng, sing kulite putih, sing kulite sawo mateng, sing kulite sawo... sawo bosok. Emang wonten kulit sawo bosok? Saumpamane to wonten kulit ireng sawo bosok, tenang saja. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Ternyata Allah menilai manusia bukan dari harga derajat pangkatnya, bukan dari harga bentuk rupanya, tapi Gusti Allah meriksani manusia saking harga hati nurani lan amal ibadahe dumateng Gusti. Pak Bambang wau ngendikaken, ternyata Bu, zaman sekarang memberi contoh mah gampang. Tapi dadi contoh niku sing susah. Kula ulang. Bapak ke. Assalamualaikum. Kula temriki mboten wonten ngaten ceramah, malah kula ngaji kali Pak Haji Bambang. Ternyata namung sekedar maringi contoh niku gampang, tapi dadi figur contoh niku sing susah. Sebab wong pinter durung mesti bener, wong bener ya durung mesti pinter. Tapi untuk sementara waktu di zaman kita sekarang masih agak lumayan ora pati pinter nanging dadi wong bener ketimbang dadi wong pinter tapi keblinger. Kula ulang niki ben ibune mboten bingung muter-muter. Bu, maringi contoh niku gampang, tapi dadi contoh niku sing susah. Tapi teng jaman kita saat niki, tesih rodok mending. Ora patia pinter,
nanging dadi wong bener ketimbang dadi wong pinter tapi keblinger. Maaf nun sewu. Wasariu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Pencuri lanang, pencuri wadon, wajib tangannya harus dipotong keduanya. Artinya saking ayat Quran niki, namanya mencuri, nyolong, ngutil, nyopet, entah barang sitik apalagi banyak, yang namanya mencuri tetap perbuatan dosa. Tapi saumpamane, ana wong bodoh kok nyolong, paling ujung-ujungnya nyolong pitik. Walaupun yang namanya mencuri, walaupun barang setitik tidak dibenarkan oleh agama, ujung-ujungnya wong bodoh nyolong, paling nyolong ayam. Kewenangan warga digebuki, laporna polisi, lebetakan penjara, dihukum pidana. Ujung-ujungnya wong bodoh nyolong, maaf, paling nyolong ayam. Tapi nek ono wong pinter kok keblinger. Lah jare pinter tahu hukum, pinter ngendikane pirsa agama, pinter pejabat intelektual. Tapi kok nganti wong pinter keblinger, lah wong pinter kok nyolong. Maka dampaknya mboten namung rusak negara, tapi bisa menghancurkan bangsa Indonesia. Saya matur begini di awal, karena saya paham, Bopo Haji Somadi damel musola ini, mboten namung beliau niku ndumeaken sugih. Damel musola piyambak, jur warga masyarakat disingkon ngisi, oh ndak seperti itu. Justru ternyata dari masyarakat, Anda yang jadi petani, Anda yang jadi pedagang, Anda yang jadi kuli bangunan, sampai tukang rongsok pun itu bukan pekerjaan nista. Derek hadir wonten mriki, namanya ikut berkontribusi, derek amar ma'ruf nahi mungkar, supatus derek murid-murid Islam tenggene tanah kita tambak sari. Maka mboten usah cilik ngati wonten sing dadi tukang matu, nanang sing dadi tukang tandur, tukang deres, sampai tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista, mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat, iku nembe diwastani nista. Bersyukur kita dados Kyai Tambak Sari yang mampu berdiri di kaki sendiri, gelem kudanan kepanasan meme kegeratus keringet panting tulang setengah mati, entuk rezeki bersih, niku rezeki yang Allah ridhoi. Amin Allahumma. Hari ini secerdas-cerdas sepak lurah Rasipan. Sehebat apapun ketua panitianya, niku ibarat lidi. Lidi niku bahasa Indonesia. Bahasa mriki lidi napa nggih? Dalam biting. Biting. Nek cara Cilacap, lidi niku sama dengan sada. Soale nek makene ku ten sing nyebut biting soale. Wong tenggen kula mawon, biting karo giting niku benten. Menawi giting niku sada lenjeran sing wis dipotong-potong go pranti mincuk tumtuman Nagasari. Niku jenenge giting, pakai G, giting. Tapi nek biting niku adalah masa sing biasane nyoblos kepala desa, bupati, gubernur, presiden, DPR dan lain-lain. Contoh, wingi lurah Rasipan uli biting pira. Niku biting, niki kadosipun insya Allah kuarasan niku Kebumen bagian kulon, sehingga insya Allah bahasane tesih radin derek Banyumasan. Maka giting dan biting itu maknanya beda dan itu semua tidak saya tanyakan. Yang saya tanyakan lidi coro meriki nopo. Nah. Kalau kuatose kan benten ngantuk nyebut jebule pada alias sami mawon pada bae sada. Sada nek namung selenjer walaupun akas walaupun kandel
tapi mau wong sadar namung selenjer, jangankan go neplak laler. Go nyapu pe ora dadi mung wakwik, wakwik, wakwik. Mung wakwik tok. Semanten ugi Pak Lurah. Secerdas apapun kepala desanya, sehebat apapun ketua panitianya, tapi kalau berdiri sendiri, mboten saged ngontenaken pengajian sesukses niki, mung wakwik, wakwik, mung wakwik tok. Tapi kalau sada, pirang-pirang sada njur dikumpulaken dijiret mon dados setunggal, monine sane sada malih, monine dados. Nek sada wis dados sapu, jangankan neplak laler. Dalan sedawan-dawan bakalan bersih dirampungaken karo sapu ada. Betul? Leres? Sedemikian rupa pengajian hari ini. Sesuki apapun Bapak Haji Somadi, ngutus putrane rawuh wonten mriki, Pak Slamet derek ngrewangi, tetep nek namung sekedar sugih tanpa tonggo teparo, mboten mungkin pengajian hari ini bahkan musola al ikhlas saged makmur dipanggeni karo jamaah. Betul? Tepuk tangan dulu dong buat takmir musola al ikhlas. Sing keprok bisa mangkat umroh kabeh. Ramung merotok, moga-moga bisa temenan tindak haji, Allahumma. Amin, Allahumma. Miki yakin ngajinya sampai jam 5 sonten. Betul. Ya Allah. Sampai jam, bukan masalah tambahi-tambahi. Loh, kula duki meriki kasik jam 2 kurang seperempat. Karena dijanji naiknya jam 2 supaya mboten kebiasaan ngeloncok sholat asar. Ngendikane Kaji Bambang kaya kue bu. Udu masalah tambah-tambahan. Ki nanteng nyong ki jenenge. Nek pancen kloteng meriki dinilai mung sekedar njaluk tambah namplop arep awes sepira jajan. Ayo jajan letak balik tantangnya iwe. Arep awes sepira. Korep nambahi nyong. Tapi nek kula balik tanya seperti itu, niki bukan masalah tambah-tambahan, tapi niki wektale sore ketabrak sholat ngasar, kayak gue Kang Sarmin. Soale niki pengajian sudah tertara tulisannya indah niki. Dengan peringatan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mari kita tauladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menjaga akidah serta ukhuwah Islamiyah. Dados akidah kon dijaga, nggone guyub rukun pun kudu dijaga. Kaya kue Pak Linmas. Ora usah melu iku campur. Melu mbayar yo ora. Guyonan-guyonan, ada napa-napa, Pak. Ampun nangis Pak, ampun nangis Pak. Ya Allah aku mulai ngerti melasrai lo. Saya itu ngapunten ke guyonan niki. Wong tukang ledek diledek ya aja jengkel. Ora jengkel ora. Wong kula wau ngertos Pak Banser niku kepanggih kali rencange. Ternyata Pak Banser terus melutik sebelah. Dek, Kang tumben gelem angkat ngaji. Apik banget Banser ini takon kok. Kang tumben gelem angkat ngaji. Ya mbak kecap, iya gila mangkat gue hiburan. Cari mangkat gue hiburan. Saya gak tersinggung, lo gak mau sakit hati. Karena namanya hidayah, petunjuk, pituduh, niku bisa turun saking arsane Gusti Allah dengan jalan wasilah lantaran apapun. Ketika kok tindak mangkat temeriki niatnya gue hiburan, ini sudah jadi rahasia umum. Kenapa rahasia umum? Maaf-maaf nggih, setiap pengajiane mumpuni, jamaah niku mesti akeh, bukan pamer, niki fakta. Mesti jamaah kata, sepindah karena memang niat ngaji, yang dua penasaran keping meriksani mumpuni. Jadi ketika ada orang berangkat ngaji di Tangleti, mangkat kinggo hiburan, ora apa-apa. Saya bingung, malah saya itu ngakakan, walaupun niatnya mangkat temeriki ngolet hiburan, mudah-mudahan gue ngaji temenanan anak hiburane, ya moga-moga bisa datang
amal jariah lan amal pahala. Amin Allahumma. Nama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsha illallah. Orang yang memakmurkan masjid musala adalah orang yang beriman dumateng Gusti Allah, iman kepada hari akhir, nglakoni salat, menunaikan zakat, lan sing paling penting wa lam yahsha illallah. Orang wedi karo apa-apa, enggak takut sama apapun. Karena orang yang memakmurkan masjid, wedine ajriye takutnya hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka hari ini membangun masjid gampil, bangun musola kecil, sebab nopo jarak sari piyayine suge-suge. Tapi memakmurkan musola ini yang jadi PR kita bersama. Maka namanya langgar, musola, masjid adalah tempat terbaik untuk membentuk karakter anak. Ternyata wong biasa manggen teng masjid, biasa sholat jamaah teng musola, teng langgar, dari segi karakternya saja sudah terbentuk minimal pakaian. Maaf niki nun sewu, sak preman-premane preman, awake kebek tato, lengan tengen tatone gambar tekek, lengan kiri tatone gambar kadal, dadane tato gambar sapi, wetenge tato gambar baya, ngisor weteng tato gambare ula, ndase nang ngisor kloget-kloget. Jenengan ki guyu-guyu apa, Bu? Lah ula kloget-kloget kan memper. Awake kebak tato. Tapi ternyata diparingi hidayah, dia masuk ke dalam masjid, minimal pakaiannya mesti menyesuaikan. Minimal pakai celana panjang, pakai kemeja. Karena memang masjid niku karakter bentuk menungso ingkang tambah sae. Contoh anak-anak kita. Anak remaja-remaji masjid, biasa manggon teng masjid, pakaiannya pun gawe adem. Nah, niki contoh pirsani. Niki kan santri mboten namung santri pondok. Ning biasa manggon teng masjid bisa nutuk rebana, niki latihane teng masjid. Leres Pak Kiai Azam, latihane teng masjid. Dideleng mon rasane adem nganggo koko, nganggo kopiah, nganggo sarung, adem rasane. Mengalahkan cita yang fashion week. Loh, baju seperti ini niki yang harus kita viralkan, Bu. Baju-baju santri esi identik nganggo sarung melatang watu congol pondok pesantren yang salaf niku santri perempuan santri putri mangkat tenggene pasar jente sih ngangge sarung bahkan mboten ngangge sandal bublas mboten ngangge sandal waduh panasnya luar biasa gili aspal lho kemarin pasar mboten nganggo sandal ternyata sedang dilatih sepindah mental sing kuat ngatasi bocah prawane nggane mung sarungan rok, nganggo baju santri, orang nganggo sandal maring pasar, yang kudelengan wong. Tapi karena memang mental sudah terdidik saking pondok pesantren, priatin kawit alit, maka teng pesantren pun dibentuk dengan karakter, maka jangan sepelekan santri. Walaupun santri nang pondok isine ngaji kitab, rok. Santri lulus dari pesantren jadi alumni, maka siap tenggini bidang apapun. Pantes tur kewes. Santri berlus kang pondok arep lanjut na kuliah kewes. Arep macul pantes. Menet wit kelapa pinter. Ilmu politik pun paham. Barkang pesantren nyalon lurah anu saking kewes se gue. Karena nopo namanya teng pesantren berkah ngilmu saking kiai boten namung ngaji kita peta mawon tapi pendidikan formalnya pun pikantuk. Tepuk tangan dulu dong buat santri. Sing lagi ngomong santri niki. Santri S niku sanggup, A niku akan, N kineruskan, T niku tuntunan, RI. RI niku napa? Republik
Indonesia. Ya benar, tapi kan kurang pas, Bu. Niki lagi jelasakan santri, es sanggup a akan eneruskan tek tuntunan RI niku Rasul Ilahi Republik Indonesia. Nang arep dewek. Banter. Salah. Santri lulus saking pesantren dados alumni siap di bidang apapun. Tapi kalau hanya sekedar pendidikan formal, maaf nggih Bu nggih, didik anak jangan hanya sekedar pinter. Sekarang Google wis lebih pinter. Tanglet nopo Google ora ngerti, kabeh dijawab. Tapi yang namanya santri mondok teng pesantren, sanad ilmunya jelas. Bisa langsung dumateng ilmune kalian Kanjeng Nabi, merga sanad ilmune runtut gelem mondok teng pesantren. Maka kula badhe tanglet, Bu. Assalamualaikum. Maaf ngapunten, ibune kagungan putra napa mboten? Gadah putra napa mboten? Alhamdulillah gadah. Bapakku. Bapakku. Assalamualaikum. Bapake kagungan putra napa mboten? Pak Camat di garda paling depan langsung ucap mboten. Niku salah takon apa salah kerungu ya? Ulangi-ulangi. Bapake kagungan putra napa mboten? Mboten Pak Camat. Oh ngaten. Pak Camat ngendikan wong lanang ora duwe anak, soalnya apa ora meteng ngendikane begitu ya Allah. Pak Camat ngilang-ilang nabu. Panci leres Pak Camat, ibu sing hamil, sing ngandut, sing lahiraken. Tapi podo-podo ibune sing ngandut, tapi kan sing nyeponsori bapake. Ngilang-ngilangan nah. Dumeh wonten bocah perawan, Pak Camat sing ngakune bujang. Ya Allah, Pak Camat. Nun sewu, niki namung sekedar kangge gambaran. Maaf ngapunten, tiang sepuh. Dinten-dinten nyambut gawe karena al-malu wal-banun zinatul hayatid dunya, namanya harta zinatul hayatid dunya, perhiasan tengah alam dunya. Maka tiang sepuh direwangi, dinten-dinten nyambut gawe, tirakat ora ketinggalan, apalagi seorang ibu. Seorang ibu niku adalah makhluk Tuhan yang sibuknya ngungkuli presiden, cerdasnya ngungkuli insinyur. Kenapa? Karena seorang ibu dari pagi sampai ke pagi mali, dina-dina isine pegawaian, tok. Saya ulang. Seorang ibu rumah tangga, kawit subuh nganti subuh malih, kawit mapan turu nganti turu maning, dina-dina isine pegawaian. Aja gugup bentakan ngisor biurung tak tok. Bayangkan Bu, seorang ibu rumah tangga setahun anaknya papat. Ya Allah, kayak kucing apa marmut. Bisa bocah papat di rumah tikabe urip kabe. Anak sing gede dikinunang geger, anak sing cilik dikinunang ngarep. Bisa geger yang gendong, weteng yang gendong, sikile karo ngepe lantai. Kasru. Bisa tangane karo rajang bawang. Ya Allah. Kawit subuh, dekat-dekat tumang ngopeni bocah asa-asa, mbe grabe ngombe paken bocah sekolah, bareng kesel saya, bengine gelem melumah. Jenenge wong wadon, kawit lebar subuh wis ngedusi bocah, ndulang bocah, lambeni bocah, diantar maring sekolah, ibune teng dalem, ya rikate katuma ya masak, ya ngepel, ya liwet, ya jemur pakaian, pekarangan banget dibersih kabeh. Zuhur nembe rampung, bersolat zuhur, oilulah, istirahat wae turunan. Suami pulang dari kantor. Kantor Kuala Lumpur. Suami pulang dari kantor Kuala Lumpur, buka pintu, nek ora dibuka nanang ibune be, wong lanang pada jengkel.
Orang buka lawang meriksa ibune awan-awan turunan, bapaknya ngucap, wong wadon koletna duit, isine ngene babur turunan kayak kebo. Enggak tahu, seorang ibu rumah tangga dari subuh sampai ke subuh lagi, dina-dina pegawaian. Maka bagi seorang ibu rumah tangga disilet, enggak kerasa sakit. Babaran nganti ping rolas, anaknya dadi wong kabeh, langkas dadi cempek. Namanya seorang ibu rumah tangga, babaran kan taruhannya nyawa, Bu. Menurut seorang ibu, babaran gak kerasa sakit. Karena yang paling sakit menurut seorang ibu adalah ketika disentak nang putrane, digentak nang bojone. Anu, Pak Kapolsek batin, salah ngundang kiai gie. Sing dibelani wong wadon tok. Loh, seorang ibu rumah tangga nek disentak teng anake, Masya Allah, kayak dinar kiamat, langit arep runtuh, gondok-gondok gedene saklapa nang telak kene. Engka dadi beta tuku lombok beko. Dok, ngana ring warung tuku lombok. Larene semaur. Pentah-pentah maning. Mau tuku kemiri sikit tuku lombok. Perintah dari sisi, telah-telah perintah. Ibu ini ngucap, ya Allah, ya Rahman. Dua anak dan yang model kayak gue temen, ya Allah. Orang rumah sani kue, sangang bulan sepuluh dina. Pating pendusul lang jerawateng. Apa maning aki matengnya kue, ngidam jaluknya macem-macem. Musim rambutan orang jaluk rambutan. Tengah wengi jaluknya kelapa nom, isuk-isuk jajane pentol. Barang lahir modelnya kaya kowe, ya Allah. Apa maning pas lagi matangnya kowe. Bulannya tua turu miring ora kepenak. Melumah rasane pegah, kemurep ora dadi. Langgore mateng turune karo kemurep, kasure kudu dibolongi disit. Apa ya kowe mikir tekan semono. Apa mending pas lagi matangnya kue dibabar nangil, ndase kegeden. Kene gune ngeden sekuat tenaga, malah bapakmu gune takon, wis metu apa urung? Takon metu apa urung? Maka menurut sarang ibu, disilet ora kerasa lara, babaran nanti ping rolas ya ora kerasa lara. Leng sakit nih gune dibentak tengputane, Masya Allah. Rasane luar biasa, gune merina plus nelangsa. Orang mung ibune bapake menit terus kepala rumah tangga golet maisha nyambut gawe kerja lo pirsan ini ki wong lanang jarak sari ya lo ireng-ireng kabeh bu lah kasih meloes babar blas. Oh, ini bukan lagi ngenyek tapi ireng kulite bapake nginjang teng akhirat kangge saksi bersih rezeki panjenengan. Nusang jempalit sirah kanggo sikil-sikil kanggo sirah. Memek geger adus keret banting tulang setengah mati. Ngulet rejeki kanggo ngedek na bocah nyenengakan putra, didik putra. Betul. Maka dilihat dari perjuangan orang tua. Kan memang doa orang tua niku mustajabah nge putrane. Dipirsani saking perjuangan. Tapi kalau badai tanglet begini. Bu, jenengan dados tiang sepuh ngendikani putrane. Ngomongi putrane pernah dibantah teng putrane napa mboten? Sering. Mari kita introspeksi diri bareng-bareng, Bu. Kan kita wis meteng ya wis nglairna, gedhekna bocah, meragati bocah. Dongane niku mustajabah, dongane wong tua niku mandi. Lah kok ibune ngomongi putrane, bapake ngendikani putrane malah dibantah teng putrane? Pertanyaannya, kenapa kok malah omongi wong tua dibantah? Kudune, omongi wong tua niku digugu. Mari kita introspeksi, mungkin kita wong tua kurang tirakate. Mungkin kita tiang sepuh kurang riadohnya. Mungkin kita wong tua kurang jaga solate. Mungkin kita wong tua kurang gone muasani putrane. Loh, ngapain muasani anak mumpuni? Apa nak dasare? Oh,
Jangan salah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, titelnya maksum, bersih dari dosa, kekasihnya Gusti Allah. Ketika kepingin kagungan putra ingkang sae, waras selamat sehat, Kanjeng Nabi puasa 40 dinten. Ini puasa kawan dosa dinten, sementara pisah ranjang dengan istrinya, ini ku Sayyidah Khadijah. Yo tetap sahur, tetap buka. Cuma tenggene riwayat dipun ceritakan, bahwa ketika Kanjeng Nabi puasa kawan dosa dinten, menika Gusti Allah ngutus malaikat Jibril, supados mbeto makanan dari sorga, yang makanan ini untuk menu buka puasane Kanjeng Nabi, di salah satu hari Kanjeng Nabi ketika 40 dina lagi puasa. Setelah cekapan puasa kawan dosa dinten, Kanjeng Nabi kondur wonten ing dalem dan kepanggih kalih Sayyidah Khadijah, dan Masya Allah Sayyidah Khadijah hamil melahirkan seorang bayi perempuan nggih pun menika Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha, yang terkenal masyhur riwayatnya Sayyidah Fatimah cantiknya luar biasa. Jangankan wong lanang, wong wadon kepanggih kali Sayyidah Fatimah sampai insecure. Insecure niku minder bu. Wong wadon ketemu Sayyidah Fatimah, saking cantiknya Sayyidah Fatimah sampai wong wadonnya pada minder. Kenapa minder? Karena ternyata putri ini pun Kanjeng Nabi nggih pun menika Sayyidah Fatimah tidak hanya cantik secara zahirnya, tapi cantik secara intelektual, cerdas, IQ-nya tinggi, daya hafalannya niku kuat. Kenapa? Tentu karena Sayyidah Fatimah putri ini pun Kanjeng Nabi, dan sebagai orang tuanya Kanjeng Nabi kerso nirakati putrane. Karena memang teriwayat dipun jelasaken, saat derenge Sayyidah Fatimah putra putri ini pun Kanjeng Nabi sedo rikala bayi tesi alit. Mula Kanjeng Nabi kerso nirakati. Sekelas yang titelnya maksum, bersih dari dosa, kekasih Gusti Allah, kepingin kagungan putra saya maun kerso puasa, kerso tirakat. Maka kita tiang sepuh, nirakati putrane, derek akhlakipun Kanjeng Nabi. Riyadhah namanya, bahasa Arabe riyadhah. Wong Jawa susah ngucap dot, akhirnya nyebut riyadhah dadi rialat. Bukti nyata, ngucap Ramadan dadi ramelan. Ngucap cilacap, mohon celacap. Arep rendika nganaring praketa. Ngucapnya praketa. Ngejaman bien, susah lesane. Maka ngucap riyadhah dadi rialat. Lah, wong kok seneng riyadhah, tiang kok seneng tirakat, maka ternyata asyhaduruh. Dongane nyambung kali Gusti Allah. Tiang seneng tirakat, gentur tapane, dongane nyambung kali Gusti Allah. Buktinya toh kecil. Dukun bayi zaman sengen, boten nonton yang namanya alat canggih. Dokter, boten ibani satu desa satu dokter. Dereng wonten rumah sakit, puskesmas tesi jarang. Tapi wong bien, dukun bayi, ngerewangi wong persalinan babaran, orang nanas sing pada operasi sesar. Betul? Laras, dengan segala keterbatasan orang zaman dulu, nyatane wong mien babaran waras selamat, boten ngangge operasi sesar. Niku karena ternyata wong mien pada gentur tapane. Dukun bayi kok nganti ora sholat, dukun bayi kok nganti ora seneng puasa, dukun bayi ora seneng qiyamul lail, dongane tambar. Napa niku tambar? Dongane ora ampuh, dongane ora mandi. Mula jaman biyen dukun bayi niku wong-wong sing pada gentur ngibadahe. Sekali donga, dongane ampuh. Ya Allah, ki Bu Sartinah arep babaran ngedene angel, ya Allah. Tulung niki ya Allah, Bu Sartinah diparingi babaran sing lancar gangsar. Al-Fatihah. Ngucape bi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrokemani rokemin. Wong bien, monggo dipirsani, dititeni, bukan ora kaya pancen kaya gue. Wong mangkene iki maun kula ngaji teng desa
Madureja dereke Kecamatan Puring. Mbah Kiai ingkang mimpin doa ngucap bismillahirrahmanirrahim niku semilai rokam irokeman irokim. Mungkin niki wonten sing derek ngaji mesti melu guyu kali kula bareng. Ah, niku malah pak haji derek rawuh. Niku sing ngagem keci putih mau teng lokasi pertama rawuh. Leres nggih, Mbah. Macane bismillahi rokam irokeman irokim. Jeni rokim. Tapi ternyata saya tidak menyepelekan, justru kula ngajeni kali piyai-piyai menika wong biyen niku asyhadur roh. Dongane nyambung kali Gusti Allah. Nyatane dukun bayine muni ngucap Al-Fatihah, babar, brah, brah, brah. Bayine lahir waras selamat, ibune sehat walafiat, padahal mboten direwangi dokter, mboten direwangi bidan tanpa alat canggih. Masya Allah, wong bien dengan segala keterbatasannya, tapi karena gentur tapane diparing rahmat pitulungan saking ngarsane Gusti Allah. Mula wong bien justru mampu mendeteksi jujur dan tidaknya seorang manusia. Barbabaran ku mangan sambel, anu saking kepingine. Lah bar mangan sambel ngakune ora, maaf nun sewu, si mencret bayine. Tetep orang aku, maaf. Sing ana wijine lombok malah bayine kok. Kalau secara logika, seorang ibu ingkang lagi nun sewu nyusoni putrane, namung sekedar mamake mangan sambel putrane mat mencret niku wajar karena si bayi minum asiknya ibu. Tapi gumune bayine ana wijine lombok kok. Niku wong biyen, Pak. Saking gentur tapane bisa bedakna ndi wong jujur ndi ora, maka nek manut karo dukun bayi ora selamat. Nembe babaran aja metu ngomah 40 dina puasa sing ngarep tilik bayi, maka kon lewat dalan pedangan kon wudu disit minimal wisuh. Jaman yen malah wong tilik puputan bayi iku mboten saking lewat pintu ngajeng tapi lewatnya pintu dapur supaya apa wudu disit minimal kon pada bersih-bersih kon bersih badan kan arep ketemu bayi ingkang suci durung duwe dosa. Istimewane teng mriku mulane seorang ibu barbabaran bareng 40 dina nang omah sekali metu Masya Allah ayune luar biasa, jangankan tetangga suaminya sendiri penganti pangling wong biyen niku karena gentur tapane dongane ampuh. Sampai-sampai nembe babaran kan batuknya terus dipilih si kunir. Betul. Leres mbah. Tapi mbien. Entah seniki kula mboten ngertos. Tesi nganggen apa mboten meriki. Pun mboten nonton nge. Mboten apa-apa niki namung cerita wong mbien. Wong mbien nembe babaran dipilih si kunir batuknya. Uniknya sing dipilih si kunir batuknya sing garing dalan bayine. Ibune wingking pada protes salah kaya mumpuni wis tau. Apa cerita mati kudu mati dhisik? Kan ora, Bu. Masih ngene cerita wong babaran kudu nyicipi meteng. Ini lagi jelasaken sejarahe wong biyen. Sampai-sampai sing babat alas teng Tambak Sari pun wong biyen niku wong sing pada gentur tapane. Bukti nyata sesepuh kita, kiai-kiai kita ingkang derek syiar Islam teng Tambak Sari niku adalah orang-orang sing pada gentur tapane. Tambak Sari sedurunge kula jenengan lahir tesi alas banyak hewan buas, tapi kiai kita hanya ndonga sumum bukmun sak piturute macane langsung melayu terbirit-birit, malah macane sing wedi karena nopo? Karena gentur tapane. Mulane sesepuh kita anak penjajah liwat mboten wedi. Nyatane anak pesawat landa liwat, kiai kita hanya mundut sorban, ngucap bismillah Allahu akbar, sabet namaring langit mak. Bet, pesawat landa tiba. Ibune nggone guyu ora percaya banget. Nang buri protes, mumpuni kewis tahun 2022. Masih si cerita jaman nang ngling darmo bae.
maaf Bu, pantes bocah zaman seniki pada duwe akhlakul ngeyelia. Bocah zaman seniki kan dilena pada ngeyel-ngeyel. Cah, aja lunga-lunga waya magrib. Ora ilok, malah gawe status kopi senja. Magrib kowe wayahe nang omah, persiapan angkat sholat jamaah magrib nang masjid. Aja lungan-lungan waya magrib ya, ora ilok. Bocah jawab, alah mitos. Ibu tahu mitos enggak? Mitos itu sama dengan rep. Mitos alias prep niku gombantah omongnya wong tua zaman seniki bocah kelakuane. Padahal waya magrib buatan pareng lungan-lungan bukan hanya railok pamali, tapi ngendikan ikan jenabi sendekala magrib niku pergantian hari antara petang menuju malam. Setan, jin, iblis paling seneng keluyuran pas wayah magrib peteng. Jadi magrib niku nggih awal. Petenge keadaan, lah setan iblis pada metu. Dan ternyata setan, menurut Kanjeng Nabi, bahwa ternyata setan paling seneng manggon teng daerah sing gelap, kotor, najis, kosong lan nganga. Mulane kena apa nek waya magrib, ana bocah bayi turu malah kon digugah, terus kon dipangku. Betul nggih? Niku teng dasare, wong turu niku setengah sadar. Pikirane nganga kosong, bok nanti gampang kepanjingan setan. Mulane kon dipangku kan digugah. Maka nganti lawang kon dikancing, jendela kon ditutup, gelas bekas kondoran wedang kopi. Ibu tahu kondoran enggak? Nek anu bekas jog-jogan, cara Cilacap kondoran. Cara mriki? Dalam? Kombor. Nek nanggonku komboranku sing dikombor sapi. Cara mriki komboran. Oh iya iya ya wis manut lah. Nek tenggen kula wedang kopi kan bumbune gula kopi wedang panas. Ngaten nggih. Terus mangke kok bareng diunjuk kan terus kelong. Cara nggen kula kondoran sama dengan jog-jogan nyebutin niku kondoran. Wedang lek min jaman cilik nyong kowe tukang nginumi jog-jogane kopine ramane. Wong ujar kula esi bek kowe wedang tak seruput jebule pahit. Jebule dilombo nang ramane. Ternyata nganti bekas wedang nggih ngunjuk kok kosong anak kan ditutup. Nanti mangkok glentak beken dikurepaken. Tudung saji buka melompong kan ditutup. Supaya nopo mboten nggih manggon setan. Ning bocah zaman seniki dirina kaya kue jawabane mit alias. Wong bien karena gentur tapane. Maring macan ora wedi, maring wong landa ora wedi, maring jajah ora wedi, maring granat ora wedi, sampai-sampai maring meriem Belanda mboten wedi. Ning jaman seniki jenengan pun modern, maring emping melinjo pada wedi. Ibune langsungnya keli dengkul. Nah iya mumpuni jenenge asam urat alias repeten. Padahal Bu, secara logika harusnya sing wong penyakitan kuwi wong biyen lho. Karena napa wong biyen iku tesih mboten nonton obat, mboten nonton vitamin dereng ngenten imunisasi, padahal wong biyen mangane gragas. Apa bebe dipangan? Jambu godhonge sing pucuk enom bebe dipangan. Pakel pelem pentil bedi tularing yatok ngamel. Gaplek koyek kintil krekel doyan mung jaman biyen. Sampai-sampai jambu medit pucuke godhong benggola laban. Kudune kan sing penyakitan wong biyen. Tapi nyatane wong biyen masya Allah umure dawa-dawa. Meriksani maca Quran boten ngangge kaca tinggal. Melakwe si semerintil, sampai-sampai buatannya langsing-langsing.
bukan kula nyinggung wong obesitas nggih nuwun sewu ataupun lemu mboten. Tapi monggo pirsani wong biyen, langsing-langsing wong biyen, kenapa kena gentur tapani lah kita saniki pun makmur, mangan apa bae anak, sing penting duitnya sing go tuku anak. Tom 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 tom. Alang isuk gampang senam karo goes pilih langsing. Jebule ngene senam isine selfie-selfie dok. Morning tom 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 lah gampang isuk ana obat diet iki. Niku sing marakna penyakit sama seniki warna-warna virus merajalela. Bahkan angel tambane. Mungkin kita kurang tirakate, mungkin kita kurang riadohnya. Padahal ini zaman-zaman yang pun makmur. Masyarakat kita desa tambak sariat, desa subur, masyarakatnya makmur, bisa tanam, bisa tandur. Nandur palawija, nandur sayur mayur, nandur kapuk kapas, bisa gawe kasur. Nandur kacang hijau, bisa gawe bubur. Sing watu putih, bisa jadi kapur. Nandur mbako, sing apik digawe rokok, sing alat digawe susur. Wedo ayu-ayu, nganggo bedak, nganggo bubur. Neni menungsa sing pada gede syukur, aja dadi menungsa kufur. Benedonya akhirat bisa makmur. Allahumma. Seniki zaman ini pun zaman modern, zaman ini makmur. Bayangkan zaman Mbak Putri, Mbak Kakung Tesih, zaman Bien, serba keterbatasan. Zaman Mbak Kakung Cilik, zaman ini zaman paceklik, gili dalan esi pada jebrik, kanger bengi peteng dede jalan redurana lampu listrik, diane sentir cilik terik-terik, hiburannya namun serat jangkrik karo kicik, anaknya rolas pada pating keringik, weteng yang kencot pada pating kelikik, mangan eres gedang butin gaplek kanger kesretan mendelik-mendelik. Bajune karung goni tanpa benik, awake gatel kena penyakit gudik. Kue ngomong buri ketemu ik. Kue perlu dipikir diracik. Mulane bayarin larang ya gue. Kuyonan. Artinya apa? Kula panjenengan sedaya teng jaman sak niki, sholate padha karo sholate wong biyen. Maca Qur'ane kita padha kali ngibadahi wong biyen. Tapi kita benten teng tirakatnya, ibaratnya ten. Tongkatnya Nabi Musa alaihissalam kangge gebuk segara, maka segaranya terbelah dadi dua. Maka Nabi Musa alaihissalam sehat waraselamat karena ahli tirakat tongkat sing dicepeng Nabi Musa bisa belah segara. Tapi walaupun sama-sama tongkatnya, tapi kok dicekel nang mumpuni jangan kan gombelah segara. Gomentungi ulah orang mati-mati bu, karena benten teng tirakate. Nabi Ibrahim alaihissalam dulu ketika gemes banget karo Raja Namrud. Raja Namrud itu pun delingaken ken ibadah kare Gusti Allah ken taubat. Ning nyatane Raja Namrud kali pengikutnya tetep nyembah patung. Akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam diam-diam mlebet teng kerajaan kali mbeto wadung. Sebentar, ibu tahu wadung enggak? Wadung itu cara Cilacap apa ya? Dalam-dalam Pak Lurah? Petel gede. Prekul! Mereka mboten nonton bahasa prekul. Tapi pirsa wadung nggih. Oh nggih sampun wadung mawon cara Pak Lurah. Petel gede niku wadung. Berarti aslinya petel niku alit, tapi disebut wadung jadi petel gede. Oh, terima kasih Pak Lurah. Oh, nek wadung niku cilik, petel niku. Oh, petel niku wadung cilik. Gila, niku sing kula maksud makene niki Pak Lurah. Gawe mumet bae ring nyong. Jadi kedawan gagang. Sepindah mali. Yang namanya wadung cara mriki petel cilik petel gede petel gede cara mriki wadung niku petel gede lah ki ceramah malah mumet dewek. Petel gede jenenge wadung niku petel gede. Ya. Nabi Ibrahim alaihissalam gemes kali Raja Namrud. Akhirnya datang diam-diam karo nggawa petel gede. Alias wadung. Mlebet teng kene kerajaan, diam-diam mlebet teng kene
tempat sesembahane patung-patungnya Raja Namrud ternyata nganggo watung menikau. Watungnya kamplengi, kepruki, nganti ajur kumur-kumur. Barang wis ajur kabeh, dilewilah patung sing paling gede, jur dikalungi sing jenenge petel gede, alias watung. Bareng dikalungi watung, Nabi Ibrahim minggat langsung umpetan. Raja Namrud melebet maring tempat sesembahan, arep nyembah berhala, kaget bukan main, ternyata patung-patungnya wis ajur kumur-kumur. Akhirnya Raja Namrud bilang, mesti kepola Ibrahim ya. Sengalam jagat raya sing ora seneng karo nyong kowe mung Ibrahim tok. Prajurit, golek Ibrahim nganti ketemu. Nek ketemu seret larak gawe ngene. Endi sendika dawuh raja temenan prajurite Raja Namrud matosi Nabi Ibrahim. Ketemu Bu, langsung seret betoteng kerajaannya Raja Namrud disidang, dihakimi. Ternyata Raja Namrud bilang, Ibrahim, mesti kipolahmu. Wis pokoke ngaku bae, delengke. Patung-patung sesembahan kuajur kumur-kumur. Tanggung jawab, awakmu kudu dihukum. Loh, Raja, jenengan Raja kok asal nuduh tanpa bukti. Kudu kelakuan nyong. Ki deleng mbok patung sing paling gede malah kalungan wadung. Jangan-jangan kayak mikir patung sing gedadak nambah ngamuk. Ngamplengi patung sing cilik-cilik, dan jajal ke ditakoni. Maning ana patung-patung kon ditakoni, ya lah bisa semaur. Lah gue ngerti. Lagi patung ngomong berakuasa, kok malah disembah dijaluki rejeki. Wis tak elingena. Ayo waya tobat, ayo belajar ngibadah karo nyong. Sing wajib disembah hanya Allah Azza wa Jalla. Tapi ternyata Raja Namrud makin jengkel perintah kali prajuritnya, karena ternyata betul-betul Nabi Ibrahim niki wis salah ora gelem ngakoni. Menurut Raja Namrud wajib Nabi Ibrahim menika dipun hukum dengan cara dibakar hidup-hidup. Prajurit Raja Namrud damel api unggun. Saking gedene api unggun sing didamel sampai genine mulad. What is mulad? Mulad cara bahasa Jakarta berkobar-kobar. Genine nganti melabar. Wah, bambola mongah-mongah. Nek geni mulad saking gedene. Bareng genine wis mulad. Ternyata Nabi Ibrahim menika cemplungaken arep dijorokaken teng prajuritnya, tapi prajurite nembe jarak 5 meter. Panase luar biasa mboten mantun nyedak. Akhirnya prajurite Raja Namrud ndamel ketapel. What is a ketapel? Ketapel is a plinteng. Nggih, plinteng. Sekedar kita harus belajar dari orang Bali untuk ngucap plinteng. Karena temriko ngundang bapak-bapak niku beli, mboten beli, tapi beli. B-L-I, beli. Semanten uga ngucap plinteng niku, kudu ngati-ati, beli. P-L langsung I, beli. Mboten ngangge E, salah. Plinteng. Loh, niki kan supaya jelas ceritane, panjenengan mboten salah paham. Plinteng. Bareng Raja Namrud damel plinteng gede, Nabi Ibrahim padha dicemplungaken tengene mulat-mulat ding geni, ternyata seluruh yang namanya hewan nangis kecuali cecek. Dados kewan-kewan pada nangis. Risane Nabi Ibrahim mau dicemplungkan tengene kobaran api, ternyata hanya kewan cecek tok sing malah guyu kepingkel-pingkel malah ndamoni geni kok. Jan ndamoni geni. Bapake pernah pirsa anak cecek ndamu napa mboten? Mboten bayangaken mawon. Memang betul, Bu. Cecek ndamoni geni ora mungkin berpengaruh apapun. Tambah gede ya ora ngenui ngatasé cecek, tapi dengan cara cecek ndamoni geni kita paham cecek di pihak siapa dan
cecek belani siapa. Kan nyolok mata melek bu, menyek luar biasa. Wong silane kewan benangis, Nabi Ibrahim dibakar, kok malah dheweke ndamoni geni. Kan sengaja nyakiti hati. Tapi diantara manuk-manuk sing lagi pada nangis, kewan-kewan pada nangis, anak manuk cilik, deleweran eluh, kepingin nulungi Nabi Ibrahim. Siapa dia? Manuk emprit. Ternyata manuk emprit kepingin nulungi Nabi Ibrahim dengan cara dia mabur, tenggene tengah danau, dia ngambil air dengan cara diinum, tapi mboten langsung lebet teng lambung, disimpen teng paruhnya, disimpen teng telieh. Kalau disimpen teng telieh, mabur malih tenggene kobaran api sing bulat-bulat disiramaken teng geni. Mak trik. Ya masak biur. Nek biur kan banyune akeh. Manuk kemprit ya trik. Leres napa mboten? Crit apa cret? Cret apa crut? Loh, nek crut ya dadi manuk emprut. Nek cret dadi manuk empret. Berarti paling bener crit manuk emprit. Wong anu mateli mon sejentike jenengan, dadi mundut banyu saking danau disiram naring geni crit. Mundut maning saking danau nyiram maning crit. Coba crat-crit terus, Bu. Jenengan mau guyu apa maning cecek? Tapi guyune jenengan guyu takjub. Onten manuk begitu cerdas, tapi guyune cecek anu guyu ngenyek. Jen guyu ngenyek, walang prit-prit. Mikir, ngaca, telihmu sepira, gue mulet-mulet gerinya kayak ngapa. Gue ngune crat-crit, buk nanti tekan dina kiamat terus idem. Terus gini, jagung penang sebelah nyong. Kita nonton bareng-bareng Ibrahim arep dadi areng keseng rumpeng. Begitu kata cecek. Jawaban emprit gawe adem. Cecek. Nyong ya wis mikir, nyong ngaca, nyong ngukur. Telihku sepira, genine sepira, nyong wis ngukur. Walaupun pancen sesuai dengan ucapan mbok nganti tekan dina kiamat, kuwi geni ora mungkin bakal sidem, tapi ingatase banyu seencritan sekang nyong. Ngesuk nanggone akhirat kanggo seksi, nyong belani sapa, dan aku nang pihaknya sapa. Begitu kata Ibrahim. Tapi tetap Nabi Ibrahim alaihissalam dicemplungakan tengene geni sing mulat-mulat. Dan ternyata bareng cemplungakan teng geni mulat-mulat, atas nama iman takwane dumateng Gusti Allah. Nabi Ibrahim alaihissalam boten pasah babar blas dibakar teng geni. Kalau cerita seperti ini adalah bahwa kita sing rawuh wonten mriki, walaupun mboten urun bab sedekah pengajian, mung rawuh tok sudah namanya berkontribusi nderek siar agama Islam. Jangan sampai dadi cecek. Mulane maaf don sewu. Kanjeng Nabi ngendikaaken cecek niku harus dipateni, hukume sunnah. Bu, mateni cecek hukume sunnah. Sunnah niku dikerjakan menjadikan pahala, tapi mboten dikerjakan nggih ora gawe dosa. Ning walaupun mateni cecek hukume sunnah, ya jan dina-dina mateni cecek. Pegawai yang dina-dina mateni cecek ya pada berandai pegawaian. Macam dina-dina pegawai mateni cecek. Sing dimaksud teng Kanjeng Nabi begini. Kanjeng Nabi menyunahkan mateni cecek gara-gara cecek niku pernah damoni geni singgo bakar Nabi Ibrahim supaya geninya tambah gede. Bukan berarti Kanjeng Nabi niku sifat dendam niku mboten. Ning onten mana tasawufnya? Secara fisik menika mateni cecek adalah sunnah, tapi filosofinya adalah mateni sipate cecek. Apa sipate cecek? Contoh, Bu ya, ngesuk nek ana pengajane mumpuni, ora usah melurun. Nang apa sih Kang? Ya, sing urun gede dhewe kuwi kaji somadi. Karo lurae. Dadi jenengan gede-gedene urun satu, orang mungkin bakal keton. Sing ketonnya mung kaji somadi karo lurae tok, mending orang saweh. Wis sipate cecek kuwi kaya kowe. Wis dheweke elek,
ning ora gelem elek dewekan ngajak sing liyane ben melu elek. Nyengiti apa ora? Nyengiti, Bu. Ya Allah, cecak modele. Ibune guyu. Mulane jenabi ngendikaken ana wong kena bendune Gusti Allah, al-kibru minal fuqara. Wong melarat tapi sombong. Termasuk cecek. Maaf-maaf nggih, Bu nggih. Namanya sombong, umpama nang dunia ini diperbolehkan ada sifat sombong, hanya Allah Azza wa Jalla saja yang harus memiliki sifat sombong. Makhluk Gusti Allah mboten pareng gadhe sifat sombong. Lagi wong sugih sombong ben nyengiti. Apa maning anu melarat? Nah, bisa ceramah dewek-dewek ibune. Maaf nun sewu. Umpama ana wong sugi kok sombong, mungkin karena nyombong na sugi. Ana wong ayu kok sombong, mungkin karena nyombong na ayune. Ana wong pinter kok naudzubillah dalik sombong, mungkin karena nyombong na ilmune. Tapi nek ana wong melarat kok sombong, kira-kira nyombong na apa nih? Nyombong na melarat deh. Priwe iki contone ya. Oke iki contone. Wong melarat tapi sombong. Bapak Ibu, alhamdulillah untuk pengajian besok tapi udah nang kene. Niki namung nggih conto tok yo munang ndi kono lah pokoke. Bapak Ibu, alhamdulillah niki untuk pengajian besok kita sudah terkumpul dana 40 juta. Masya Allah. Aki temen Pak Bendahara ya sing 30 juta kan sekang jamaah musala karo warga lingkungan. Dan niki tiba-tiba alhamdulillah kita kerawan seorang agnia asli kelahiran desa kita sukses nang Jakarta jadi pengusaha baja ringan dan ternyata urun secara cuma-cuma saking senenge desa kelahiran anak-anak pengajian urun dana 10 juta. Alhamdulillah ya Allah. Sampai kena salam go anu agnia kue mau ya Pak. Siapa sih? Anu Kang Sarmin umpamane. Udah di Kang Sarmin si ngurun ake dewek, iya. Anak si nyeletuk, nyelekit banget mulai nyeletuk. Memper. Wong sugia we semeno. Nyong, nek sugia kaya Kang Sarmin. Kuih ngone soda kok bisa lewi Kang semeno kue. Kue jenungi melarat, sombong. Nyengit ya Bora. Nyengiti Bu, maka kenapa wong melarat kok sombong kena bendu saking arsane Gusti Allah? Karena dia mematahkan semangat ghirahnya orang yang sedang berjuang. Caca langgar agnia donatur rekrung sekuping-kuping. Ya Allah, jebule 10 juta gue langka artine. Iya nyong lagi kerejeken, mune dadi pengusaha baja ringan. Tapi ngatese 10 juta be kena gombayar listrik kok. Bisa kena gombak nambahi anaknya yang pada kuliah kok. Udah 10 juta jari orang nasepira. Ya wis, tekan semono bae. Ngesuk nyong ditariki bebeh nyong abe. Mungkek akhirnya. Niku sing dimaksud kenapa wong melarat kok sombong. Kena bendu saking alasane Gusti Allah. Bendu niku ya dibenci, ya kena azab. Karena napa mematahkan semangat orang yang sedang beribadah. Wong sugih ngibadah karo bandane, piye alim ngibadah kali ilmune, wong masyarakat biasa ngibadah karo jiwa ragane. Maka ketika si melarat bilang seperti itu, apa mboten sakit hati sing krungu? Mulane kena bentuk saking ngarsane Gusti Allah sebab melarat sombong. Na'udzubillahi min. Ana maning model cecek. Al-bukhlu minal aghnia. Wong sugih tapi pelit, sing melarat sombong, sing sugih pelit. Ya Allah. Pak Lurah, Pak Lurah, anu mriki tambah sari. Jiwa pemilih sampai pinten Pak Lurah? Dalam 1200 alhamdulillah. Pak Camat sekecamatan Kuarasan wonten pinten desa? 22 desa alhamdulillah. Terima kasih Pak Camat. Nekina. Dalam. Ibune nambah. Ki ngajine wis arep nganti jam 5 sore, Bu. Aja dalan-dalan ditambahin kok kedawan gagang. Pak Camat yang insyaallah per 1 Desember badhe purno. Matur nembas nuwun sangat Pak Camat.
sampun derek mangayu bagyo lan semangat bangun Kabupaten Kebumen khususnya tenggene kecamatan kami Kuarasan. Mudah-mudahan hikmah perjuangan boten namung ngabdi dados PNS tapi ternyata berkhidmat kali Gusti Allah mergo saking ilmu dan jabatan Pak Camat dadosaken wasilah manfaat barokah kangge kecamatan Kuarasan. Amin Allahumma. Niku Pak Camat lodongaken ya padha badhe dongane bocah cilik ya embok bisa dijabah nang Gusti Allah. Pak Kapolsek matur sembah suwun kerso hadir hari ini baloknya masih 3 nanti pulang langsung mawar 1 berangkatnya AKP kondur langsung kompol kompol niku komandan polisi napa kombes komisaris polisi. Alhamdulillah mawar 1 terima kasih Pak Kapolsek yang kumisnya jelantir kayak tambang dadung sapi. Bu Camat, sawek soim puasa Senin Kemis. Pak Kapolsek pun demikian, alhamdulillah. Karena beliau lagi puasa, dados pancen mboten kathah guyune, Bu. Nggih dados tiang puasa niku nah akeh tirakate mendel. Mboten napa-napa, Pak Kapolsek. Pak Kapolsek rawuh teng mriki sepindah karena beliau remen silaturahmi, yang kedua remen ngaji, yang ketiga dandani citra polisi. Oke, Pak Kapolsek, terima kasih. Dalam, loh, beliau niku memberikan contoh, Bu. Dikala isu yang kurang baik di masyarakat, itu kan hanya salah satu oknum. Bahkan mungkin bukan jiwa polisi. Jiwa polisi enggak seperti itu. Karena jiwa Pak Kapolsek kita Kuarasan tribrata. Kami polisi Indonesia satu. Berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan yang Maha Esa. Dua, menjunjung tinggi kebenaran, keadilan, dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Tiga, kepingin tahu lanjutannya Pak Kapolsek, undang saya di markas Anda. Sekalian promosi. Pantesan kayu tahu Pak Kapolsek batin. Ya Allah, mumpuni bocah kolenjeh temen. Nun sewu nggih Bu, kula niki nanu dasare kados niki. Jane kula pun diomongi teng bapak biunge kula, Pak Lurah, lan kula mboten lenjeh-lenjeh. Jane sonten niki termasukipun mandan mareni. Cuma kadang-kadang kelalen. Nah ya kuanggar orang lenje, orang liake. Ake jamaah maksudnya, salu ala Nabi Muhammad. Lagi cerita apa mungkin ya? Oh iya, Pak Lurah, mereka jiwa pemilih pinten anu tambak sari. Sewu kali atus. Oh. Ya orang apa sih? Tapi nyatanya kalau masyarakatnya ndak terlalu banyak malah kemakmuran ini ku gampang diatur dan bisa merata. Ngaten nggih. Tenggeng kula Gentasari, Pak. Jiwa pemilih niku sampai 13.000 lebih. Jiwa pemilihnya saja niku mohon sami teng perantauan. Tapi memang harusnya harus dimekarkan dan kita nyontoh teng nggene Kabupaten Kebumen plus Purworejo. Niku paling jiwa pemilih teng nggene satu desa 1.200. Tapi kan bansos ya dadi ora kesasar. Seniku kan ana sale genah. Nek teng nggene kula 13.000 nggone. Saumpama niki Pak Lurah, jiwa pemilih teng Tambaksari 1.200, sing pelit wong 200 bae. Ya Allah. Islam niku mboten bisa berkembang di Tambaksari. Sale pelit niku, pelit cara mriki napa? Medit, pelit medit bedhil bakhil kucring jelantir kaya upil kudanil. Bahasane bocah pondok, bahasa teng kitab, pelit niku al-bukhlu mahlul sifatil insaniyah. Wa isbatu adadil hayawaniyah. Pelit niku adalah membuang sifat dasarnya menungsa dan diganti dengan sifat dasarnya hewan. Kita manusia, Bu. Assalamualaikum. Anu ngajine sampai jam 5 sore kan? Ibune kuat.
Sepejam lima sore kuat. Bapaknya sanggup. Bapaknya sanggup, ibunya kuatnya ramai lumelu. Mudah-mudahan tambah maslahat barokallahumma. Pelit niku menggantikan sifat dasar manusia. Manusia punya sifat dasar loman. Senang aweh, senang tulung ora kepenakan. Senangnya nyoh, nyah, nyah, nyoh, nyoh, nyah. Bukti nyata, lagi ngantri prasmanan teng kondangan. Jenengan teng ajeng, sing wingking wonten ngantri. Walaupun boten kenal, pasti jangan ngucap, ngapunten geh, kula rumiyin. Ataupun boten keucap pun kadang terbersit teng pikiran kita ora kepenak. Apa maning ke rombongan, rombongan muslimat umpamane. Kondangan sareng kok ngantri prasmanan, mesti malah jenengan awakake disit karo sing liyane. Monggo Bu, jenengan rumiyin. Yora, jenengan sing lebih tua, mboten-mboten, ngangkun jalan rumin, terus begaya kue. Niku sifat dasare menungsa, Pak. Dan ternyata sifat seperti itu ndak dimiliki oleh hewan. Hewan nek wis kadung nyekel ngerasan dueni, ya wis keceng, keng mekukeng, ora kena kelong, ora gelem tawa karo sing liane. Bukti nyata, ibune kagungan ayam. Injing-injing ngempani ayam di piuri beras segegemak. Piur, anak ayamnya pada peting kerubut. Boten nonton ayam sing ngucap, monggo jenengan rumiyin. Tenonton. Mulai disit-disitan. Tapi, kewanikun be sifat kona'ah. Sifat kona'ah. Nerimo ing pandum. Dadi mangan entek seniki, ya gampang isuk golek maning. Dadi orang ngangsa. Bukti nyata, wedhus diumbar teng jenengan, bareng warek bali, kencot ngesuk mangkat maning, tapi orang nana wedhus mangkat golet suket karo gawa kanti gue nana Bu. Karena mangan warek dina niki, wis warek gampang ngesuk umpamane kencot golet maning, niku kona'ahnya sifat kewan. Tapi kewan niku nduwe sifat jiwa pelit, ora gelem tawa karo sing liyane. Maka kata Imam Al-Ghazali, ana wong ngagi mangan, ketekan kancak ora gelem nawani, maka sing ngagi mangan kuwi kal baqarah kaya sapi, jerit Imam Al-Ghazali. Dadi anggarana wong kok sugih, ora seneng aweh karo tangga lingkungan, kuwi disebut kaya pinter temen ibune kok. Lah pelit niku ganti sifatnya menungsa diganti dengan sifatnya hewan. Maka wong pelit dia sifat licik plus picik. Pirang boro dheweke aweh. Kepinginnya dunia aja nganti kelong malah syukur-syukur bisa bati. Rentenir, tukang ngerolas, ngerolas na duit berawal dari sifat pelit. Wong pelit ku licik banget modele. Tanggane nembe panen timun. Ternyata nggone timun, nggone panen timun, kasih jam gangsal lempun panen setengah enam lagi dibungkusi. Ngapunten, mriki timun sekilo pinten regine, Bu? Gangsal ewu. Ternyata si petani lagi panen timun, si pelit datang sengaja nggone tuku ngojari gasik setengah enam. Mung arep tuku timun sekilo gawane duit atusan ewu selembar. Kan dia tujuan gue, visi misinya tekane kasik setengah enam, gawa duit satu selembar, mau ngarep tuku timun sekilo, anu ben langka jujule. B, nanggone bakul timunnya sih nembung-nembung, iku anu timun bungkretan apa? Ibu tahu timun bungkretan mboten? Bahasa pabrik niku tidak lulus sortir alias rodelan. Cara kene? Prontolan. Rodelan prontolan. Kowe timun prontolan berarti ya ora didol ya. Nggih mboten, Bu. Sing rodelan prontolan nggih mboten pajeng. Jenengan kersa napa? Ya ora apa-apa kowe dibungkus. Bali gawa timun prontolan patang kilo dewek, tuku timun gede-gede sekilo.
limangi wudhu itu aku sani usah lembar. Akhirnya bakul timun ngucap, ngapunten bono tesenjing, langkah jujule, monggo niki artone dibetorumiin, mengkadar tangga perak kiki. Ngesuk kayu gue maning, gawat duit atusannya gue maning. Nek pancen niat arep nyarutan kan ditukerna disit. Kaya gue terus nganti telung bulan. Selesai pakul timun ngalah. Bu anu kadar karo tangga perak kiki. Anu timun regali mange wis ora apa-apa wis tak ikhlasna. Weh, model politike wong pelit. Nyengiti apa ora? Jenengan sengit karo wong pelit napa mboten? Jangankan jenengan wong pelit karo wong pelit kuwi pada-pada sengite. Itu sifat cecek. Enggak mau berkontribusi makmurakan Islam. Malah kepingin ngancuraken wong-wong model kaya gue, Bu ya Allah. Maring agama malah digoleki keuntungane. Beberapa kejadian. Wong pelit didadekna bendahara. Jane liyane nu ngerti dheweke pelit, tapi karena pelit mungkin amanah pikirane tangga teparo. Allah malah santunan anak yatim kudune setiap bocah nampa 1.250.000 sing 250.000 bedidili, Bu. Ya Allah, kejadian niku keungkap niku kasus, tapi mboten kula sebataken daerahe. Akhire pun kula matur kali panitia ndak papa karena niku sepindah dari sesama agama kita nek dilaporaken polisi ya malah datosaken kedawan perkara. Sampai mboten namung bocah yatim mau sing ditili duite nanti amplopi mumpuni. Ternyata sesuai mboten sesuai dengan musyawarah. Dadi matur mumpuni kene nang kene ku njaluke 10 juta padahal mboten matur seperti itu. Tapi ini karena politiknya wong pelit. Anje, Pak Kapolsek monggo derekaken sugeng kondur. Jenje, monggo-monggo derekaken Pak Kapolsek. Jenje, mboten menapa? Rawuhnya saja beliau sangat memberikan semangat kepada kita. Beliau abdi negara berseragam, ternyata kesan derek rawuh tenggene pengawasan. Anu pun capitan. Jam sekawan, ya Allah. Kulo tak beri itu kene kasih jam loro kurang seberapa. Nggih saya itu, anu Pak Kiai Gus Azam, dijanji nang tak aji bapak buka jam loro. Malah salah paham. Malah jam loro nambah dimulai. Nggih, tapi nggih mboten napa-napa. Jeng. Kula niku nek ngaji biasane rata-rata 2 jam atau 1 jam setengah. Niku paling sekedhik, Bu. Karena memang menawi pengaosan kok menurut kula namung sejam utawi sejam seprapat terlalu sedhela. Ana sing ngucap boyore lorong-lorong ajine sedhela. Kayak kuwi Bu nang masyarakat jan sering banget ucap begitu. Mulane kula antuke ngaji padat. Nek 2 jam niku biasanya kalau selingi sholawat ora ketang siji ataupun 2 sholawat. Biasanya ngaten niku karena memang wau disuwun kula minggahe rada kesontenan jam 2:30 jur niki jam sekawan. Wonten juga sing ngucap ngajine suwe sholawatan tok. Mending ngundang rebanane tok kaya iki ana maning sing ngucap begitu. Gari umpamane mboten nonton guyonane mature ngaji lempeng kaya golongan, kaya kue Bu. Barengan lucone, wah mending undang stand up komedi, kaya kue Bu, ya Allah. Bingung banget jadi mumpuni serba salah. Mulane saya gak terlalu ngurusi orang-orang yang berkomentar di YouTube nih. Nek teng YouTube nih kok komentarnya pedes-pedes banget. Ya sing jere inilah, sing jere itulah. Nek di WhatsApp ngelarani hati Bu. Tapi saya berpikir bahwa kalau ngaji teng masyarakat, saya menyelesaikan dengan kondisi jamaahnya. Kalau ngaji teng perkantoran ataupun dinas instansi, niku biasanya lempeng. Ataupun majelis taklim yang non sewune, menyesuaikan kali panggonan dan kondisi. Lagi jamaah kawit tau be meneng bae, ngaji lempeng ya galengan, yang salah. Ngaji sini guyonan tok jadi kayak stand up komedi.
malah jerek kon ngundang tukul arwana poe sing lucu temenan nang karo jerek iki kuwe. Lah niki lah masyarakat yang damel komentar niku yo sesuai dengan hati mereka. Tapi kula berpikir bahwa kula ngaji dinten menika menyesuaikan kali kondisi lingkungan desa. Maka ya alhamdulillah ngajine semangat bukan karena sayanya tapi mang jamaah al-ikhlas alhamdulillah ibu-ibu muslimatnya, ibu-ibu Aisyahnya masuk ke musala aja pakai adab yang baik. Mboten namung sekedar mangkat ngaji, mangkat teng musala, sekedar mangkat kita mlebet musala ono adabnya diantaranya cara berpakaian ingkang leres. Terkadang nun sewu nggih, kula kali nyinggung sekedik nang desa, wong nganggo daster sedengkul ngisorane mukena diuculi. Lah kan pupune keton, dengkule ya dadi keton. Memang leres, sholat jaman niku ganjarane kata, tapi adab niku juga perlu. Maaf, mlebet kamar mandi kan adabe. Berarti kan mlebet masjid tempat ibadah kudu dipun perhatikaken. Sane kula badhe jelasaken bab Azkarun Nawawi. Batang Azkarun Nawawi ada adab kangge kita memakmurkan masjid musola dan kita menghormati dan bagaimana kita dengan masjid musola. Ternyata nek minggat jam 2:30, ini sudah jam 4, guru macak solawat. Tapi ternyata walaupun dari macak solawat, saya sawer dulu adek biar tambah semangat ngajinya. Iya, sami-sami. Nggih tambahan tumbas es. Tapi insya Allah, lo seneng kami tuh dari macak solawat. Karena memang kula nguber wekdale supados radi padet. Ngapunten sanget dereng ditabuh njenjang menawi akhirus sanah pondok pesantren Al-Kamal ngundang kula mali bagi. Mboten. Mbok ana hafla akhirus sanah. Tapi anun sewu jadwalnya paling tahun 2025 Pak Kiai. Karena 2023 2024 kita sudah tutup buku, sudah ganti jadwal teng tahun 2025. Kan nyong urung-urung payu rapi ya gue. Oh ya, hitam papa. Mudah-mudahan pengajian hari ini luar biasa loh panitianya, semata tepuk tangan dulu dong buat panitianya yang sudah berjuang luar biasa. Mudah-mudahan kita semua yang hadir wonten mriki ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, diberi sehat panjang umur, muringka manfaat ingkang barokah, dijadikan masyarakat yang ahlul ibadah, masyarakat yang ahlul jannah. Pungkasan Yusuf Sagat Husnul Khatimah. Amin Allahumma. Pak Haji selamat dan saya umaki kulo kintu salam takdim. Agam Bapak Haji Somati saat wargi wantan in Jakarta. Mugi-mugi tipun paringi sehat panjang Yusuf. Kapan umur ingkang manfaat ingkang baru. Wayahi pun, lansa putra wayahi pun gesangkan ditambah masolahat tambah barokah. Allahumma. Pak Camat matur semasun hadir secara langsung. Pak Kiai matur semasun sangat bersahadir. Hadir. Pak Lurah, terima kasih sudah memberikan izin pengawasan. Sak bibare doa, mugi-mugi panjang kondur lujung ida temboten wonten alang satunggal pun menapa. Saged pinanggi mali wonten insanes majelis. Amin Allahumma. Doa samangke dipun imami kalian Bapak Kiai. Rama Kiai. Nggih. Mbah Kiai, dalem nyuwun tambahing pangestu, nyuwun jatah doa kalian para masyayikh sesepuh wonten ing Fatah. Tambah sari menika sumangga. Saking kalau saya sedaya sedaya kepat anyong agim pangapunten. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wanafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Doa tipun imami kalian Romo Kiai Haji. Romo Kiai Haji Ahmad Dahlan. Semoga. Sallu ala Nabi Muhammad. Rabbi sallu alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina habibina syafiina dzikrina wa maulana Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin sallim radhiyallahu tabarakatan wa sahbi sayyidina rasul ajmain. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, amdil wa fi ni'mah wa yukafi mazid. Ya Rabbana kalhamduka ma yambaga li jalaladika karimadu min sultanik. Maghfir lana junubana wa khatayana kullaha.
Allahumma gfirli dunubi wa dunubba wa al-ahliyya al-muslimina wal-muslimat al-ahya minun al-awad. Allahumma khayyina bil-islam wa mitnala iman Allahumma khtim lana bil-khair. Sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala ahlihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Allahumma rabbana rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'al lil muttaqina imama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwa'i wa afat wa taqdilana biha min jamil khadat wa tubahhiruna biha min jamil sayyat wa tarfauna biha indaka awad darujat wa baligana biha asal rujat min jamil khairati fil khayati wa bardal mamat wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajabar al-qasalam. Allahumma jangan hal-hadha aminan warzuk arrikan khasanan wa salamata wa khusnul khadimah. Allahumma inna nasaluka salamatan fi dinina warfiatan fi jasadina wa jadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla rahmanina wa rahmatan inda marbina harbin alayna fi syakaratil maudina wa najatan dan nari wa rahmatan dan rizab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah.